Assalamualaikum Mbak Mariono. Waalaikumsalam Pak Owi. Enten nopo? Badhe ngeteraken sembako, Pak. Oh, sembako. Saking pundi? Saking koperasi Barokah NU Pambon. Nah, sini nopo niku? Wonten beras gangsal kilo. Minyak goreng 1 liter, sabun cuci 800 gram, kecap 300 gram, sama sabun mandi 1 batang. Oh, nggih. Nah, regine pinten niku? Wah, murah, Pak. Saestu murah kados toko-toko lintune. Pun toh murah. Oh, nggih. Lah syaraté napa niki? Syaraté kedah dados anggota koperasi Barokah Pambon. Setor KTP, bayar angsuran iuran wajib Rp300.000, saged dicicil selama 3 kali kare iuran wajib Rp10.000 per bulan. Oh, nggih. Wah, nggih, ngremen, Pak. Syaratnya gini kumawon, Pak. Nggih, niku mawon syaraté, monggo. Niki barangé. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, sami-sami. Pun, bek menawi kok keluargane wonten sing badhe daftar ten koperasi Barokah NU Pambon disumanggaaken. Uweco, Pak, saestu. Banjene diantar kados ngeten niki, Pak. Kok anggota tinggal belanja mangke diteraken sampai tenggriya. Saestu, Pak. Bayare bulan depan. Wow. Mangke nek pesen diteraken barangnya nembe bayar malih pun. Kok tak pareng riyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Awi. Mugi anggota koperasi ini tambah kata. Amin. Oh, amin.